Porsine ugal, buburnya cuman mulai 10 ribuan. Iki buat 2 orang. Iki lek beli dapat 2 mangkok rek. Nah, buat porsi sharing. Halo rek, pantesan yo opo gak rame teko jam 09.00 lebih titik porsine garek dikit rek. Bubur chili oil sing asli nyoto Portugal koyo ngene, porsi tukang gali ndek salah siji variane. Mantep sih iki rek, gawe telur omega utuh koyo ngene situk. Delon sak umbruk koyo ngene dijamin awakmu wareg mangan sing Portugal iki. Sak mangkok gede isiane bubur, terus mari ngono topping yo dipisah. Isiane sak mangkok gede cakwe, suwiran ayam, jamur, ati sampai pangsit koyo ngene rek. Lon didelok moto nyuwenengno porsine. Jadi emang toppingnya dipisah mas ya? Iya, toppingnya dipisah. Soalnya agak banyak sharing untuk 2 orang. Sing pertama tak info nonde awakmu, satu mangkok iki isiane full topping kayak gini, cakwe, suwiran ayam, jamur, kuabe lengkap. Mari ngono iki bubur sak mangkok gede paling enak DKI chili oil nang kene gratis dicampur norek. Aku lek ngarani iki bubure hybrid peranakan Bandung Cina. Porsine mantep, isok sharing wong loro kayak gini karo Christian Pulisic. Tak sarano lek mrene peseno sing Portugal. Menurutku wong loro isok lebih iki. Toppingnya pun sak ketimbruk koyo ngene, suwiran ayam, jamur, ati, pangsit, cakwe, wake isok dadi wong loro kan. Bubure enak, lembut dicampur karo toppingnya, wah enak banget. Cita rasane nang kene ku gurih, pedes, sekirane kurang pedes maneh dicampuri karo chili oil sing wakeh ya oleh rek. Pokoke enake nang kene gratis chili oil, mantep guys sarapan isu-isu. Di kene side dish yo ono roti bakar, dimsum, kulit ayam crispy, aneka sundukan. Mari mangan bubur wareg pengen sing adem-adem enak manis gurih, peseno es kacang ijo mix iki. Di kene yo ono aneka varian jajanan, ombeane es Milo karo es teh tarik rek. Delon Christian Pulisic mangane panggah pancet mermelek kayak gini, nyeneng no delek oleh akeh ngene rek. Dimsame mereka iku yo padet kayak gini, isiane 5, ngombene es teh tarik karo Christian Pulisic senengane sing manis es Milo rek. Iki bubur nang kene murah meriah, regane mulai dari 10 ribuan. Tak sarano peseno sing Portugal iki 32.000 bisa buat berdua. Terus variasi lainnya sik wakeh kayak ini, aneka makanan, minuman, side dish dan lian-liane regane yo sik sangat terjangkau murah pol. Dadi iki cabang anyare bubur mangkok sing biyen ruame ndek Jalan Mer, saiki ono ndek Jalan Ngagel Jaya Utara nomor 50 Pucang, buka dari jam 6 pagi sampai jam 11 siang. Cedek lampu merah Ngagel sebelah Paksel. Panggone ono area outdoor, indoor ber-AC nyuaman rek. Terus mereka ya punya cabang di bubur mangkokoi Penjaringan. Lain di kono buka dari jam 6 pagi sampai jam 11 malam. Panggone di Penjaringan Asri PS2A nomor 29, 200 meter dari SSB Medoan mengarah ke YKP. Iki rekomen pol bubur ayam chili oil mantep gas kan.